Yang punya lemong siapa? Pae sawai tinggal wae. Pae gonya berpenyanyi deh. Ayo godelan susu. Ayo godelan susu. Ayo godelan susu. Ayo godelan susu. Ayo godelan. Semar Mulyo tuh ada semuanya. Iya. Ayo monggo. Mas Bayu, Mas Isut. Monggo, Motif Dongeng Indonesia. Bersama Cokek Manianya Indonesia. Sabto Pandito Ratu Wong Siramu Kadya Sisihamu Mugi Gusing Lilani Tresnaku bakal binomo mati GWL Masih Bola Cokek Demak Meja Pak Jose. Iya, sampai bawah. Demak terus Tekan ngisor. wong ayu sing tak tresnani rino wengi mong tak impi aku ora bisa lali mong sliramu pamujan ning ati gareng Kanyan sepisan ketemu Rasa tresnaku Rina mangkitan sanunggu Antu sok kapan dudomu apa Mbak Pepi Apa toh? sliramu sing tak tresno karwane wong liya Demang aku wis kebatuk tresno nanging ati wobo gawe lara Kok sajake jeru Demang. meneh Lihat kontrak. Neng ngopo sliramu tega ninggal aku ngapa tiba nuwa atiku kalara jagastiku lan nyuwun ngapura ya Mbak Pepi Matur nuwun, Mas. Masis ngapunten. Ninggal tresnan masih. Iya.
Langsung gumiak Monggo Pak Herman madhep. Niki radi majana. Munggah munggah ning pucuk gunung dhuwur dhuwur pianget matahari terbenam hari mulai malam Tumut nyanyi Pak. terdengar burung hantu suaranya merdu Bogel tuwek elek. hei ora aku gugung edan hei aku Bogel tuwek elek. ya Allah sesejuman bedol Semar Aku
kejo paejan yen ra kejo ora jajan ae terus masuk luwe betik patenono timbang perpisahan kakak sulenyo wangi samudana marang kula warga garwa lan putra di mana GWL spesial buat TMD Cokek Mania Davita bergoyang cok bersama dengan Semar Mulyo. Pripun Pak Jokete pripun? Yuk. Masuk bapakku. wong ayu sing tak tresnani reno wengi wong tak impi-impi aku ora bakal lali ning sliramu janing ati Di mana anak kambing saya Latihan setulis lan ketemu tresnoku Rinawan Semar Mulyo Cok Nggih. aku dimentek 2 yuta mas Mas. gara-gara haid ngetek 2 yuta Ngono kuwi. heeh Jenengan riyen turene. Oh manut MC-ne. Ki sing joget direne sapa sik? Jarine manut kowe, Om. kuwi premane kene macem-macem digulung kowe ngo Sing ndi? Pak De to? Pakde noglong premane kene Aku melu nek nu. Pasar Patra Kemanggisan tekan Tanjung Duren iki Melu aku melu. nano monggo Neng apa Slow.
Kowe kedan kowe iki. Sing tak goyang sampean sing bubrah Pak Herman lho piye. Lah iya sing ra kuat kono. Aku iki kancamu, Res. Aku danak te bojo. Aku yo ngerti aku yo gak piye-piye. Lah wong aku joget api-api ning kene. Jogete rada rono lho, Dik. Dek rasa pamer kaya ngono. Aku rada rene ngono. Suwe-suwe aku kok anu kilap mbah lho. Marai buyar. Lah iya. Pak Herman sing buyar iki. Goro-goro. Jane tenan. Nano. Apa sliramu Tos. Maju. Mundur. Semarmu yo. Atendo. Ganti to, Mas. Janjane kowe ning ngendi?
Dadi menggah-menggah aku wis rada tuwa. Hah? Ora sa. Ampun suhu ampun. Yo yo. Janjane kowe ning endi? Kami ucapkan terima kasih untuk keluarga besar Cokemania Davita. Tentunya anggenipun tak kutur mugi-mugi tansah pinaringan rahayu wilujeng nir ing sambikala. Iki keluargane dhewe Cokemania Davita. Sembah nuwun Mamah Margono. Nanti salam buat Babe ya. Nggih. Jan-jane kowe ning endi? Olah saja nyubriyani atiku sujon kowe kan karang berandalinya matur sembah nuwun. Ayo gondelan monggo saking pemanggisan ayo Bude susu prawan rasane ra katukan susu tuti pancen metu sedidik Titi Budi Rebi mainin
kowe ninggalke aku brebes milih rasane ana jantungku pengen mangan rasane kaya ratu ya pengen ngombe rasane mandek ning gulu Kemanggisan kene anak wong hajatan ngene iki rame. Nggih, alhamdulillah. Mbok nyawer aku jane wis sing ngrasa nyawer. Lah, tentakane sok-sokan lele. Tak rewangi pati karepe lulo atine. Aku ora bakal lali mong batuti wanita tak tresnani. Semar mulya lagi. Yo. Jos tenan Semar mulya. Derek bunga Mas Dino.
iso, Nduk. Bablas ke kapilut, mamahku rebi. Tenangku botoke magrib jare. Tak rewan ati geni raye karepe nulo atine aku ora bakal lali mung batuti wanita tak tresnani Pemanisan bergoyang kapilut lumantar Semar Mulyo campur sehari. Spesial kagem mamaku lebih. Monggo Mas Boke Bapakku sehat nggih. Asik maneh. Sesama ku sedang aku sedang Ati iki anane tansah remu. Rasa tresna kang tak endhong sarwa endah ati tan bisa jejeg galake ra umum mama kuwi. Ana di mono ana kambing saya udah jus nadyan ado yen kadulu nanging caket sajroning atiku konku nandang tresno iki wis kinodrat rapi sama cati arep nyanyi aku mak Nyanyi apa to? sing disawer wong wedok tak kok nyanyi sepi Ya tak kei. ya ora ngono lho Dek Dewi Ngono kaya sensitif to Mas. sensitifmu kuwi bocah kok sensitif kok malah sensitif Kula sawah sapa mendong spesial kagem Mas Win timbang ana katresnanku asik salam ketir-tir salam ketur-tur sip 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 esek-esek saben dina mung ngalamun jroning sepi
Masukin iki lho. Masukin. Aku nek krungu masukin ae traveler. Pak, hae, Pak. Mongko Kang Mas kasanku. Maju, mundur. Mongko Kang Mas